حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا حضار فهو عمادي يوم المعاد نبينا طه المختار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahid amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sederek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng sami ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Wis saking menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya wonten ing pengaosan ingkang kepengker
sampun kita bicara mengenai masalah seluk-beluk doa ingkang berkaitan kali posisi kula panjenengan sedaya sebagai hamba-Nipun Allah. Donga menika perintah ingkang kedah dipun lampahi, ijabah dikabulakenipun donga menika janjinipun Allah ingkang mesti keleksanan. Keranten menika wong sing penggaweane donga nggih penggaweane niku sing penting. Soal ijabahe niku dudu penggaweane menungso. Ijabah ngabulaken donga niku bagiane Allah. Keranten bagiane Allah niku urusane Allah, mulai saking penentuan akan diberikan dalam bentuk apa ijabah itu dan akan diberikan kapan ijabah itu seluruhnya mewenang Allah Subhanahu wa taala. Nek saged mirah ngeten napa tugase kawula lan napa tugase bendara niku kula jenengan mboten sering tabrakan. Cara tatanan ngoten antarane karyawan kalih manajer nggih dewi-dewi tugase. Karyawan isane mengajukan proposal. Sing penting proposalnya digawe sak apik-apike, sak lengkap-lengkape. Soal ACC niku tergantung manajer. Kapan ACC-nya dan nanti proposal itu akan dirubah dalam bentuk apa pemberiannya niku tergantung sing ACC. Senajan sing ngajakno proposal njaluke duit, tapi lek hitung-hitungane sing ACC timbang dikai duit malah kangelan tuku renorno wis dikirim barang wae sak tukange kan malah penak. Ya niku mesti sing luwih dhuwur, luwih jembar ngelmune, luwih ngerti pengalaman niku lek mikir napa-napa luwih tepak, luwih cepet, luwih pas. Termasuk upamane niki terjadi janji. Sing janji niku sampai pun ditentukan hari, ditentukan waktu. Dis pas teko wektune tibake janji niku mboten muncul. Itu jangan sekali-kali kula panjenengan sebagai hamba mencurigai Allah. Jadi janjine 40 dina, lha iki wis 40 dina apa gak kasil. Niku jangan sekali-kali hal yang seperti itu membuat kita ragu terhadap janji Allah itu. Karena apa? Janji Allah pasti terpenuhi. Mengapa nggak terpenuhi? Karena mungkin janji Allah itu ada beberapa syarat yang harus kita lakukan, tapi kita tidak tahu syarat itu sudah kita langgar sendiri, sehingga janji Allah pun tidak dipenuhi. Jadi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken la yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ihmadan li nuri sariratika. La yusakkikanna, aja meragukan temen ka ing sira, dadekno ragu-ragu ka ing sira, ragu-ragu fil wa'di tentang janjine Allah. Apa sing dadekno ragu? Ada wuqu'il mau'ud, ora anane terjadine perkara sing dijanjekno. Jadi perkara sing dijanjekno iki ora terjadi, aja pisan-pisan ngono ku ndadekne ragu. Wa in ta'ayyana zamanuhu, wa in ta'ayyana senajan wis tertamtu apa zamanuhu mangsane janji, senajan janjine wis ditentokne. Mulane enten hadis niku janjine Allah dawuh ngeten. Man sholat jama'atan, sapa wonge salat jamaah wa takabbara ma'al imami, lan bertakbiratul ikram bersama imam, arba'ina yauman, 40 hari, maka janjinya Allah dia tidak akan
diberi kefakiran oleh Allah. Dan rezekinya akan terus menerus seperti hujan yang deras. Di samping itu dijamin oleh Allah dia masuk surga. Mayar dong. Jamaah 40 hari gak tahu keri menangi takbiratul ihram imam terus. Maka janjinya Allah dia akan tidak terkena kefakiran. Bahkan rezekinya akan mengalir seperti hujan deras terus menerus. Dan nanti kalau dia sudah meninggal dijamin oleh Allah masuk surga. Dilakoni tenan 40 dina. Soleh 40 dina malah numpuk utangnya. ini jangan lalu terus malah hadisnya ngapusi. Jangan lalu ragu-ragu apa ya tenang. Apa ya tenang. Nyatane ngoten. Wujude wong aku wis nglakoni 40 dina. Ternyata ya ora metu hasilnya. Ya, kita harus tahu bahwa janji yang diberikan Allah kepada kita itu akan kita terima menurut wadah kita. Wadahnya akal kalau sampean kan terbatas. Karena ngepasi butuh duit. Sing dimaksud ora fakir, sing dimaksud rezekine mili kaya udan, itu kita ukur menurut milihnya duit. Ya itu persoalannya lah. Kadang-kadang pengetahuan Allah kan lebih luas daripada hanya sekedar duit. Mungkin rezekinya gak rupa duit, mungkin rezekinya rupa konco. Karena jamaah yang masjid kan konconya dadi akeh. Lah sing jeneng konco itu kan luwih larang timbang duit. Ya sama dia konco siji dituku pinten nak. Konco siji niku cara tuku konco ngoten pinten. Mulai enten tiyang umpamane nuwun sewu, enten petugas ing Jakarta, nginep teng Surabaya. Napa teng Blitar mriki, nginep sewengi. Lunga niku golek kanca mawon, pemene kanca sing iso guyu-guyu kena jak turu teng hotel sewengi tok lho golek kanca. Niku iso 500.000 barang gitu. Dereng mengke sangune lek dhek mulai. Perkara kanca ngoten tok mawon. Larang regane. Lha moko wong salat teng masjid 40 dina niku mengke petok kanca pinten. Lha niku lek cara diitung pinten juta kok, nek umpamane jutaan. Dalam masa 40 hari ketemu kanca 1000. Lah wis sak juta ping 1000 ya. Ya sak miliar to nggih. Mosok duwe kanca sak miliar, regane sak miliar cek diarani melarat. Nah, kadang-kadang data yang itu tidak kita masukkan ke akal kita karena keterbatasan akal yang dibatasi oleh hitungan nafsu sing maknane rezeki iki duit. Nah, padahal Allah bisa membentuk yang namanya rezeki itu tidak hanya bentuk duit. Nah, itu persoalannya. Maka kalau kita terjadi janji Allah itu tidak tepat waktunya, jangan sekali-kali menduga yang tidak kepada Allah, tapi kembalikan kepada diri sendiri. Satu, kemungkinan Allah memberi dalam bentuk lain. Yang kedua, mungkin Allah berjanji itu ada syarat-syarat yang kita tidak tahu, sehingga ketika syarat itu meleset, kita nggak tahu bahwa itu meleset, ya nggak terjadi. Kalau sampai kita ragu-ragu gimana? Sampai kalau panjenengan nekat nyuri dari Gusti Allah, ya resikonya kalih. Sampai kalau panjenengan ragu-ragu, resikonya kalih. Mula iki dijawab kita, jangan sekali-kali kita meragukan janji Allah, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya. Karena apa? Li alla yakuna, supaya ora ana apa zalika mengkono-mengkono meragukan janji ini Allah iku qadhan dadekaken cacat fi basiratika ing dalem mata hati sira. Mergo mata hati itu kan kesadaran hadirnya beberapa hal yang baru, data Allah yang baru, itu yang bisa melihat mata hati. Nah, ketika mata hati tertutup, ada data baru nggak tahu. Termasuk data baru tentang munculnya konco kan gak ketok. Gini nih. Ya, nalika ketutup gak ketok, lek gak ketok. Masih di konco akeh rumangsane melarat.
Padahal kanca niku nun sewu, pamane tekad-tekatan sampean ragu-ragu soal rezeki. Duwe kanca 1000. Niku sampean dolan sedina sitok niku 3 tahun gantek. Iya. Sampean duwe kanca 1000. Sampean silaturahmi siji-siji. Sedina siji, mosok kira-kira diinepi sedina Rasulullah. Diinepi sedina teng riku paling gak mungkin kan nggih rokok mangan mesti kan sing duwe omah sing ngebosi ngoten nggih. Ya meskipun ya napa mesti terjamin teng riku. Terus sampean nurut sampai 3 tahun. Niku akhir balik ning kanca sing pertama neh. Mosok 3 tahun pisan jamin wong siji Rasulullah kan ya mboten mungkin. Mosok kurang sugih ngoten. Mulane jenengan nek mikir peparinge Allah ampun dibatasi. Jenengan ampun terjebak soal bentuk formal. Karena bentuk formal duit itu yang akan kodahan ibasiratika, akan membuat mata batin panjenengan cacat. Artinya enggak sempurna. Mestine iso ndelok sesuatu itu luas, karena cacat jadi enggak bisa luas. Nek ngoten tok mboten sepira. Mboten sepira. Lek sampai kualat, sampai mencurigai Allah, lalu sampai tidak percaya dengan janji Allah, bahkan menuduh Allah tidak punya kasih sayang, menuduh Allah tidak mampu merubah nasib sampean. Kadang-kadang kan sampai napa istilah divonis pisanis, disalahke ora kudu nguwahi nasibku, kecil cilik sampai samene tuwae panggah dadi tukang becak ae pamane Pak. Niku gak krasa meneng-meneng dia itu menvonis Allah bahwa Allah tidak mampu merubah nasib. Nah, kalau sudah sampai ke tingkat itu, namanya nuris sarirah, cahaya hati, yang bahasa lain itu iman, itu sudah padam. Resiko yang kedua, kalau sampai ragu-ragu, lalu muncul tuduhan-tuduhan yang tidak enak terhadap Allah, maka akan terjadi resiko yang kedua, wa ikhmadan, dan memadamkan linuri sarirotika maring cahaya sarirah. Sarirah itu jiwa keimanan kula panjenengan. Jadi bahayane kathah niki mulane sok-sok donga niku satu sisi nggih. Memang perintah kalau dilakukan kita dianggap hamba yang baik, tapi kalau kita ngoyo untuk ngurusi ijabahnya, apalagi sampai tentang waktu niku wau, sampai bangsa waktune gak tepat, lalu menganggap Gusti Allah mbelenjani janji, itu jenenge posisi kehambaan panjenengan terancam. Sing luwih bahaya malih, keimanan kula panjenengan akan padam karena meragukan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Itu kemungkinan pertama niku wau. Kemungkinan pertama, Allah maringi luwih luas, tapi karena mata batin kula panjenengan niku ciut dan cacat, maka keluasan pemberian Allah itu enggak kelihatan. Kalau wong nginceng pas sebolongane wong sak menten. Pas sing ginceng cedhek banget, ketok irung ketok. Gitu nggih. Coba lek purun meluaskan pandangan kula gak irung tok. Ya nek mripate ya nek lampu ini pas ketok irung tok ono Mas Ayu ya gak sido ayu mek bolongan loro kaya pawon ngoten. Lagi gitu. Mana nggih? Memandang itu yang luas sehingga komplit. Nah, keluasan pandangan itu mesti kados sing sampun-sampun kula aturke, keluasan pandangan itu pasti akan dibatasi oleh pengalaman, informasi, data sing diterima dening akal kula panjenengan. Sementara datanipun Allah tentang pemberian, tentang kemaslahatan, tentang masa depan panjenengan, sedaya ini kalih Allah pun dilantar dan itu lebih luas. Lebih luas. Lho, nek ajeng tinggal hitung-hitungan matematika, 2 ditambah 2 ditambah titik-titik sama dengan titik-titik. Jangan sekali-kali titik-titik sama dengan titik-titik sama niseni. Lek sama niseni akan blesete. 2 ditambah 2 ditambah titik-titik sama dengan mbuh gak roh aku ngoten mawon. Lek sama tekad, ya wis paling diisi 20 ngono wis padha ae ngoten. Lah kok iya lek isine 20 titik-titik. 2 ditambah 2 4. Lah titik-titiknya piro isine? Mboten ngerti to, nggih? Mboten ngerti. Mungkin sampean saged mawon ngitung umpamane bensin
ditambah mobil, ditambah sopir, ditambah kemungkinan sing aku ngerti, sama dengan 2 jam nyampe Blitar. Nah, mongko enten titik-titik sing kita mboten ngerti. Titik-titik napa lah tenggalan kok ana kemungkinan pira. Lah yo lek tambahe pas tambah enek tergantung jejer 5, enek kecelakaan dalan macet, ya enten macem-macem. Ya kan gak sida 2 jam. Jadi ini iso 5 jam, iso 6 jam. Mulane ketika kita berangkat disunatne dening Rasulullah, kita pergi dari rumah niku kudu muni ngeten. Tawakkaltu 'ala Allah. Nah, itu lagi, ninggal rumah niku siji, tawakkaltu 'ala Allah. Soalnya kemungkinan di luar rumah dan kemungkinan di rumah yang kita tinggalkan kita nol. Itu titik-titik semua. Yang bisa ngisi hanya Allah Subhanahu wa taala secara pasti. Yang penting secara pasti awak dhewe iso jawab loro tambah loro sementara ki 4. Maknane apa? Wis ana kunci, wis ana gembok, wis ana tangga sing dititipi, wis ana bojo sing ditinggal dipasrahi, iku jenenge 2 tambah 2 sementara iki 4 lah. Tapi kemungkinan sak dhuwure 4 kita enggak tahu. Ya, yang enggak tahu itu kita pasrahkan. Gusti, iki sing penting anak, bojo, omah pun kula pasrahne, pun kula kunci sak mampu-mampu kula berdasarkan ilmu 2 tambah 2 wau. Tapi sing titik-titik di luar 2 tambah 2 panjenengan sing ngurusi. Kula mboten melu-melu. Ya, penak ta mboten. Mboten ngoten nggih sampean nggih. Repot. Sami kalih donga, sing penting pun donga. Berdasarkan data jenengan ngijabahi, kula yakin jenengan ngijabahi. Nyata-nyata sekarang saya ini oleh apa panjenengan paringi saged donga. Donga kula sing jenengan paringi. Janji panjenengan ijabah sing pun panjenengan janji akan datang kula sing kula ngertosi niku kula yakin itu pasti ada 4. Ibaratnya ngoten. Tapi lek jenengan ajeng nambahi kula mboten ngerti. Nah, lek saged ngoten, mungkin mboten padam. Hidup ini lalu kita bisa benar-benar optimis. Walaupun mungkin cara wong liya ngarane wis jelepet, jegur peceret. Wis dincep-ncep diusep-usepna wis gak ana nilene uripe. Tapi nuwun sewu. Banyak sekali konglomerat niku sing asale menjadi pengecer rokok. Ya, nggih nggih, SD ora tamat. Menjadi dodol rokok ning pinggir dalan. Kios niku sesuk dadi konglomerat. Gitu. Sampai saiki diburu-buru wangele ra karuan. Nah, KKN macam-macam. Niku kawitane ki barang sing cilik. Padahal nalika semono kabeh ngenyek apa atas sebab rokok. Lah mongko kemungkinan di luar bakal rokok ini bisa lah buka nggih. Gelis mawon to nggih. Gelis mawon. Ngoten. Kula nalika kula panjenengan donga sampai donga niku senengan berdasarkan janji Allah, apalagi janji-janji sing napa pun ditentokne wektune kaya ngene niku wau man zahada arba'ina yauman sapa wonge sing gelem zuhud 40 dina nabaa moko bakal nyumber min qalbihi saking atine man apa ya nabi ul hikmati pira-pira sumber hikmah enten sing maknane hikmah niku ilmu laduni. Jadi sapa wong sing gelem zuhud 40 dina masih gak sekolah pinter. Lha ngoten iki ngeten sing nekat. Aku tak zuhud 40 dina gak ngereken dunya. Gak ngereken dunya, wis pokoke topo 40 dina dinteni bangsa oleh 41 dina lek endi ladune ora teko-teko. Nah, itu jangan sekali-kali mencurigai Allah. Karena apa? Mungkin yang namanya hikmah itu tidak harus dalam bentuk ilmu. Mungkin hikmah itu akan dibentuk oleh Allah dalam bentuk-bentuk yang lain. Yang kemungkinan bentuk itu berjuta kemungkinan Allah bisa menciptakan. Sakit banget ya? Mungkin baik ben bodoh ya gak apa-apa. Soalnya kalau baik kadung pinter malah dicurigai uang. Oh itu pinternya perewangan loh, itu malah ruwet. Oh pasalnya bodoh dadak pinter dianggap dukun santet terus dipateni wong akeh malah ruwet ya. Ada wong liya lara mati kira sing nyantet ya mbake, mergo ndeke bar topo 40 dina. Nggih lho nggih. Nek pancet bodho lah selamat. Nah, hikmah harus diparingna sapa? Mungkin hikmahnya akan diberikan anak cucunya nanti. Lho ngoten. Anak putune sing arep marisi hikmah niku
Delalah mungkin putune didadekno wong sing sukses uripe. Terus nuwun sewu niki jarang sing cerita. Kula yen nate dipun ceritani salah setunggalipun kiai tentang Mbak Bras. Sejatosipun cita-citanipun Gus Dur dados presiden niku sing bercita-cita sanes Gus Dur. Sing bercita-cita abai Gus Dur. Ya Haji Wahid Hasyim. Nalika semanten dados Menteri Agama dipun ijazahi nek mboten salah Pak Yai Abbas Buntet Cirebon. Niku dipun ijazahi wiridan kalih salat hajat napa-napa pokoke poso, enten posone. Poso 3 tahun, Gus. Lek sampean wani poso 3 tahun wiridane iki. Lek sampean sukses kuat sampean dadi presiden. Tapi lek sampean gak kuat urung tutup mati. Niku yen ijazahe ngoten niku. Dan telalah Gus Wahid Hasyim kecelakaan teng Bandung nih kok dereng ngantos tutup. Ternyata khidmahnya terus ngerti apa berarti Gus Wahid lah tirakat cuma-cuma. Lah ndonga gak dikabuli Gusti Allah lah dadi presiden. Mboten. Nyatane sing ngabulne dadi presiden ya Allah ya Pak terhadap Gus Dur. Padahal secara hitung-hitungan politik wis gak mungkin. Secara fisik lara. Gitu nggih. Secara kepartean PKB yo kalah. Nggih. Kalah kondi dalane arep dadi presiden. Betul mungkin. Tapi Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Ya Allah, malikal mulki, pemilik kekuasaan. Tu'til mulka man tasya. Engkau akan memberikan mulka, kekuasaan, man tasya kepada siapapun yang kau kehendaki lah. Lewat soal yang kau kehendaki ini terus saya harap nyetir sapa? Apa kena Gusti Allah di demo? Kan? Betul kene. Jenengan protes Gusti Allah, Gusti, ampun dadoske udan. Ya pangga udan. Niku kersane Allah. Jenengan Mboten kok terus lha niku nyatane enten pawang hujan. Niku sakjane pawang hujan niku namung wayang mawon. Sakjane kok sing marai udane gak sida terus pawange niku mboten. Riyen kan pun dijekne sawabikul himam latu khriku aswarul akdar. Himmah kehendak seseorang yang cepat terlaksana itu tidak bisa menembus batas-batas takdir. Termasuk himmah, cita-cita, kehendaknya si pawang hujan untuk mengundur hujan atau memindahkan hujan itu sebenarnya hanya wayangnya Allah, sing ngelih panggah Allah. Cuma wayangnya sing diubahno liwat pawang niku mawon. Namun ngoten Pak mawon gak jadi. Nah niku pemahaman-pemahaman ingkang atus maten menika termasuk kula panjenengan yakin datang peparingan Allah menika lek dilampahi saestu, diangen-angen saestu, justru akan berakibat sebaliknya. Lek ragu-ragu akan berakibat menyacatkan mata hati dan bahkan memadamkan cahaya iman. Tapi lek diyakini terus dengan berusaha untuk membuka mata hati dengan keluasan kesadaran total tentang kehambaan, maka kita akan mendapatkan kebalikan dari itu. Mata hati kita akan semakin sehat, akan semakin cerdas mencerna keadaan. Nurani keimanan kita akan semakin menyala, akan semakin terang, menyinari batin kita juga. Nek ngoten mungkin terus stabil urip niki mboten goncang-goncang. Salahipun nalika kula panjenengan pun diparingi mata batin sing sehat, dipun paringi cahaya iman yang semakin terang. Biasanya ini kita akan diuji. Kita akan diuji. Ketika kita diberi pelajaran merasa sudah paham, diberi materi pelajaran semakin paham, maka kita akan diuji oleh Allah. Yang ujian itu sebenarnya bukan untuk ngengel-ngengel murid. Ujian itu dalam rangka untuk menaikkan kelas, membuka pelajaran baru. Yang kadang-kadang secara fisik, secara aktivitas lahir, mungkin aktivitasnya menurun. Betul.
Karena bentuk-bentuk pemberitahuan Allah, bentuk-bentuk pengertian baru yang diberikan Allah, itu sering-sering kalau panjenengan menurun aktivitasnya. Ya, itu tak terusipun jauh dari Ibnu Athaillah dawahaken iza fatahalaka wijhatan minat ta'aruf fala tubali ma'aha in qalla amalu. Iza fataha tatkala wis buka sapa Allah laka maring sira. Buka wijhatan ing satu sisi, satu bentuk. Satu sisi, satu bentuk minat ta'aruf saking perkenalan Allah kepada kamu. Fala tubali mongko aja ngreken sira. Aja merduli sira maha sertane wijhatun minat ta'aruf mau aja ngreken in qalla lamun setitik apa amaluka amal sira. Jadi Allah pun kersa maringi pengenalan datang panjenengan. Niki jenengan mboten usah banding-bandingno ngitung antarane pengenalan Allah kalih amal panjenengan. Jadi mungkin non jauh ana wong sing ngamalno dawuh Rasulullah agek seminggu. Nggih, agek seminggu. Mungkin dikandani salat tahajud. Ngelakoni tenan salat tahajud agek seminggu. Meroleh Allah diberi pengenalan banyak pengalaman yang luas. Pengalaman kegaiban, pengalaman keadaan dan biasane lek nemu wong sing ora cocok karo ndeke gampang ngamuk. Lah kok malah iki moro-moro ning ati iki kepengin luwai ra kena dimpet. Mboten iki saged lho. Ketika Allah mengenalkan sifat loman kepada seseorang, maka seseorang itu akan dipaksa oleh Allah untuk seneng wawah. Ini kadang-kadang betul dia maksudnya betul usah tanda tanyanya kembali. Aku riadah tirakat tahajud bagi seminggu kok moro-moro wis ada perubahan koyo ngene. Ini betul usah dihitung ngoten. Soalnya bandingan antara amal panjenengan kalau peparingi Allah niku mboten wonten bandingane. Artinya Allah memberi itu sebenarnya tidak dihubung-hubungkan dengan amal panjenengan. Allah paringi ya pengen paring nae ngoten. Soal amal panjenengan itu namung wayang. Niku persoalane. Mula niku lek pasing penak ya, pasing boten penak ya ngoten. Mungkin sak derenge jenengan apa? Sak derenge bareng emane bareng ngaji ngeten iki terus paham mulai ibadah tertib. Betul jamaah 40 dina niku wau moro dilakoni tenan ya. Aktif jamaah 40 hari bahkan bisa berlanjut sampai mungkin 100 hari. Ceri-ceri karo Allah diparingi lara. Dike lara. Blas gak iso jamaah. Salat mawon wabot banget. Niki jenenge lak mundak setitik ngamale to. Mundak setitik amale. Tapi di tengah-tengah zaman sakit itu tadi ternyata banyak hikmah pengenalan dari Allah yang luar biasa. Maka sama nompo peparing pengenalan sangka Allah rupa lara. Sing hawane lara niku krana pun bar ngaji hikam. Hawane lara terus dadi iso guyu-guyu. Niku sampean ora usah nyusahno, ora usah ngreken. Senajan jamaah sampean don. Semakin sedikit. Gak usah direken. Soalnya ngamal kuwi peparingi Allah, betul lho ya. Terus saiki diparingi lara, jur tengah-tengah lara iso ngrasakno hikmah lara. Itu peparingan luar biasa yang mungkin harganya lebih mahal daripada salat panjenengan. Mergo apa? Mungkin nek sing salat niku karepe jenengan, salat itu ada campuran-campuran keniatan yang tidak benar. Tapi lek lara, grek niku tekane lara napa karep sampean? Betul lho ya. Lah mongko ganjarane wong lara niku luwih gedhe katimbang ganjarane salat.
Nek sing lara niku sabar gelem nampa. Termasuk malih pengenalannya Allah malih sapa? Baru ngaji mulai tertib, mulai ibadahe lancar. Mulalah difitnah wong. Gue difitnah. Tapi jenengan beda rasane aku difitnah sing iki karo difitnah sing biyen kok penak sing iki. Kok difitnah malah rada oleng. Bisa cara hubungan sing biasane ndek urung difitnah yen sedekah iki lancar, karena difitnah malah sing disodakoi ora patek enek. Malah dungedo kabeh. Nah, kalau sampeyan paham pembukaan ini, zaman dibuka pintu fitnah, di balik fitnah ada hikmah, zaman paham lebih besar nilai hikmah itu daripada mungkin zaman gak bisa difitnah. Kenapa nalika wong ora difitnah niku gembulu sok-sok. Tapi lek difitnah ngoten kan terus jadi cilik lah. Nah, ketika jadi cilik kita punya rasa perasaan ayem tentrem karena ditanggung oleh Allah Akbar, Allah yang Maha Besar. Yang itu tidak mungkin bisa dirasakan ketika kita masih besar dulu. Wala delok niki. Delok niki yo. Kados kula panjenengan boten oleh suudzon teng tiyang terus menfonis wong sing pas jatuh di dunia ini. Di mata orang banyak jatuh. Belum tentu itu di mata Allah jatuh. Ya, dan hati-hati. Mungkin wong sak dunya ngarani itu semua elek ora kena dengan boleh. Itu ukuran-ukuran dunia. Tapi sangat mungkin bikin teng swarga bareng-bareng sampean ora kecelek. Kenapa? Mungkin ketika dia dalam kesendirian itu, dia justru tidak butuh ditemani siapapun. Dia hanya butuh ditemani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga rasa dekat kepada Allah lebih cepat orang ini timbang sampean sing ibadah mungkin 100 tahun. Misalnya sok-sok enten tiyang ini nalika isih penak sukses secara duniawi penak niku atine gelisah ning bangsa diparingi bangkrut nek Gusti Allah malah ayem. Niku kathah tiyang. Tangga kula tambak beras yang pun sedo. Riyen niku kagungan pabrik rokok. Merke rokok Cap Kitab Ilmu Alam. Lalu kok pabrik rokok jalan niku garwane 3. Omahe teng pundi-pundi enten. Wonten niku sawahe ombo tanduri tebu tanduri paling sukses. Bangsa wis mulai ngunduri tuwa. Kali Allah Ta'ala benar diparingi bangkrut. Rokok kitabe bangkrut. Benalah sawahe yo disewa-sewakno ngoten mawon wong wis ora kuat garap. Disewa-sewakno enten sing diparokno. Akhire piyambake niku sampai enggak ada aktivitas apa. Ya untungnya teng niku aktivitasnya piyambake terus nyitak boto. Jadi juragan nyitak boto, anggere ngobong boto mateng wis ditawak-tawak nang masjid-masjid langgar sing butuh. Niku ternyata secara fisik piyambake dadi wong ina. Secara fisik pabrik bangkrut. Secara fisik ya kaya wong lontang-lantung ngurusi boto tok. Tapi piyambake ngaku aku ngene iki dikon balik neh sugih kaya biyen wegrah. Penak ngene iki nek ngurus boto ngene kae iso nyumbang masjid kono langgar kono nyatane bojoku 3 yo panggah urip malah ajeng sedo kirang kalih taun niku sik sempat kesah haji bareng garwane kalih iki sing tunggal pun sedo niku yang saya ayem tentrem. Nah mula niku mboten usah ngukur ngoten lho, mboten usah ngukur pemberian Allah dengan amal. Karena antara pemberian dengan amal itu enggak sebanding.
Amal itu dari sampean, pemberian itu dari Allah. Kok sama hitung ini loh? Napa? Bandingannya napa? Nuwun sewu lah. Wis boten kula jenengan iki contohnya Pak Dipo nuwun sewu Dipo. Nek ngajone proposal bondo kertas pirang lembar kan. Terus mari ngono, enek peparing sangka sing diajeni proposal niku wau sampai 6 juta, 7 juta. Padahal kertas proposal regane mek alah paling akeh 20.000 ngono sak fotokopine. Dan 20.000 dibanding karo 7 juta, 10 juta niku lho. Enggak sebanding. Mana apa? Proposalmu itu jangan kamu reken. Yang penting apa? Beliau memang ingin memberi. Itu yang kamu reken. Soal proposalnya orang ada regane. Nah, ini ngamal niku sakjane mboten enten napa-napane. Sing marahi napa panjenengan pantes diparingi mergo sampean dadi kawula lah kana bendoro ini kok. Nah, pemahaman kayak gini itu harus kita nikmati. Harus kita nikmati. Nek sampean banding, sing marahi ana 10 juta iki lah mergo proposal iku. Wah, ora ada apa-apane proposalmu dibuat ning tong sampah bar iki. Iya. Mula mboten ampun dibanding pemberian Allah dengan amal itu enggak ada nilainya. Apalagi dari segi posisi nuwun sewu. Kalau sesuatu dari Allah itu suci. Sementara posisi jenengan itu kotor. Dirambe jalan iki. Sapa sing ngarani durse. Gitu ngono ta nggih. Secara fisik dosa iki. Kula wong lemu kula ngeten iki masyaallah. Niki berarti WC ini kan nggih gede. Meneng niki kula niki lak WC mlaku ngoten mawon. Ngoten nggih. Secara fisik ini penuh kotoran, tapi kok oleh Allah dikirimi sesuatu yang sangat suci berupa ilmu, berupa amal, itu semua sudah luar biasa. Jangan kamu bandingkan amalmu itu yang muncul dari dirimu itu hanya amal yang sudah terreduksi, sudah terkontaminasi oleh kekotoran diri. Tapi pemberian dari Allah, moro-moro kowe diparingi lara terus dibuka hatimu ngerti hikmah macam-macam. Nah, hikmah macam-macam itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang memang pemberian itu memang untuk kamu. Bukan kok pemberian itu karena amalmu, bukan. Paham ya? Jadi lek dengan pas tirakat, riyadhah, kasil, aja GR. Itu lho manane niku. Aja GR. Riyadhahmu kirane apa-apane. Dene kowe diparingi dadi apa-apa. Lu ora kok mergo riyadhahmu kira pancen pangkatmu pancen pangkat diparingi. Baru sampun wonten wis enak dadi wong iku mboten bebar. Ngene kados jauh di injing enten koran jujur jauh ora dadi presiden gak apa-apa. Itu ungkapan yang kita main sederhana. Tapi mana nih apa? Ini orang melok dia kok dijaluk ya ben toh. Iya kan? Posisi bahwa saya udah ikut punya posisi kepresidenan. Semari Allah jadi dijaluk Gusti Allah nih. Soal carane jaluk lewat macam-macam itu terserah Gusti Allah atau carane jaluk. Soal cara kuwi terserah bose kono. Di sini aku dadi kawula apa enggak dadi kawula? Enggak masalah. Penak pundi dadi kawula dilebokne penjara. Karo dadi kawula dikongkon dadi tukang sapu istana. Lebih zaman pilih. Jadi kawula abdi daleme keraton dilebokne penjara. Karo dadi kawula tapi dikurung di apa dikengken dadi tukang tukang sapune, tukang ngepel, tukang macam-macamnya tapi teng istana. Iki cara sampean penak pundi? Nun. Sing jenenge
Kamu loh, yo pakai ora penak ngoten lho nggih. Ya, terus tak pilih-pilih kan lho maknane. Nek karo bendorane pancen dikongkon ning penjara. Ning penjara oritek enggak masalah. Kados Nabi Yusuf iki lho. Gitu nggih. Nabi Yusuf itu kan penjara. Tapi justru di saat Nabi Yusuf di penjara, itu justru banyak menemukan banyak hikmah. Nabi Yusuf pinaringan ilmu enggal, termasuk ilmu bedak impan. Ini ku nemune teng penjara. Ngoten. Karena apa? Nalika Nabi Yusuf mlebu penjara pun dawuh, "Asibnu ahabbu ilayya." Mlebu penjara ku luwih kesak senengi katimbang kula kena fitnah skandal kali Zulaikha teng istana ngriki. Nggih. Itu pun terus kabeh nuduh Ibunda Zulaikha ada affair dengan Yusuf. Ya walaupun dan menurut ayat lalu ya, hammat bihi wa hammat biha. Hammat bihi wa hammat biha. Siti Zulaikha naksir Nabi Yusuf sakjane naksir Zulaikha. Tapi karena Nabi Yusuf niku putrane Nabi Yakub sing pun dipageri burhan, dipageri keyakinan sing kuat. Akhirnya Nabi Yusuf itu hama, ya naksir, tapi naksir ingin meninggalkan. Jadi sebagian ulama tafsir ngoten. Ya bener naksir, tapi naksir ingin lari dari situ. Buktinya apa? Buktinya bangsa berbledas fitnah itu dia lebih memilih di penjara sebagai formalitas posisi budak yang kalah di penjara karena dia berani berani nyanyak sang juragan putri. Nggak apa-apa, dicegah gitu nggak apa-apa. Tapi ternyata Nabi Yusuf sampai di penjara, dia menemukan banyak hal. Mulanya, bukan perlu nanti kalau kula panjenengan dibuka lah. Pembukaan pengenalan Allah, ini yang perlu dipahami wale. Allah membuka pengenalan, itu ada kalanya. Pengenalan itu melalui sesuatu yang bastu, yang gebar, enak, lega, nyenengno. Ada kalanya pengenalan Allah itu ngelepasi sing tupet, dicengkerem, gak enak, rekoso. Soalnya kedua-duanya itu sama-sama pengenalan Allah. Karena Allah itu juga al-qabid sekaligus al-basid. Allah yang tukang nyengkerem sekaligus yang memberi keluasan. Allah itu ar-Rahman ar-Rahim. Maha pengasih penyayang sekaligus al-Qahhar al-Jabbar. Maha perkasa dan maha memaksa. Jadi sama mengenal saya sisih. Dengan saya berarti meripati pitek sisih. Seperti Nabi Adam. Sebenarnya ketika Nabi Adam di surga, itu pengenalannya adalah pengenalan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Mun'im. Tapi ketika beliau diusir sampai di bumi sengsara, itu Nabi Adam mengenal asma Allah yang lain. Itu pengenalan Allah kepada Nabi Adam berupa At-Tawwab. Allah yang menerima taubat, Al-Ghafur, Allah yang mau mengampuni, Al-Qahhar yang memaksa Nabi Adam. Walaupun asalnya penghuni surga, dipaksa menjadi penghuni bumi dan sengsara. Dene sadar niku, sakjane bedane apa to? Diculno wong dulan karo dijunjung tapi gak bebas. Enak pundi? Ya terus terah karek sikape sing diculno karo sing dijunjung. Nggih. Ya sing dijunjung berontak mencolot-mencolot ya lara kabeh. Ngoten. Dene sing diculno dikai kebebasan ora gelem memaksimalkan kebebasan itu ya ora oleh apa-apa. Begitu lho nggih. Allah niku maha bijaksana. Mungkin bisa Allah memberikan keluasan di dalam bentuk yang sempit. Allah bisa merubah sesuatu yang sangat sempit tapi ditampilkan dalam bentuk yang luas. Kita jiwa barangkali keturutan tapi sempit. Soalnya sepele banget. Persoalannya apa? Sepele banget. Lapa sih? Berikut karo maratuwa gak cocok. Ini tentok ini jadi sempit kabeh ya. Padahal perusahaan diserahne, sembarang diserahne. Ngono semua bojone barang yang dukung, apalagi panjake dadi manajer staff-staff dukung kabeh luas kan. Ning kantor dhek dadi raja. Terus mlebu omah
dipendeli morotuan dinggu, sempit banget kan. Jadi di dalam keluasan ada sempit. Di dalam yang sangat sempit, bisa sangat luas. Ketika hidup di bawah jembatan, sangat sempit. Mangan yang susah nih, wong ngerokok yang tapi dia bebas lepas. Mumai sak langit, lantainya sak bumi. Luar luas aja. Ya langit jadi atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Ini omah kok sak langit sak bumi itu disebar banget. Ya, di dalam kesempitan ada keluasan. Di dalam yang luas itu ada sesuatu yang sangat sempit. Mungkin nanti kayak pulau itu luar lah pas ngajinya itu kan benar-benar. Jadi kayak iya kabeh ngrungokno. Tapi nek pengomah Senin anak kalah kok. Wisuk kula sakjane sik ngwatuk juga kok. Terus tani bahaya tindak teng Jombang tumbas apel. Wis kalah bocah cilik. Arep gak dituruti iki. Iya dituruti iki ngantuk gak dituruti anak gitu. Kalah. Oleh karena itu kalau panjenengan belajar ngeten iki. Mergo napa to? Fa innahu satemene Allah iku mafataha orang buka sapa Allah ha ing pengenalan mau. Laka kedhi sira. Illa wa huwa kejaba hale utawi Allah iku yuri ngersake sapa Allah ngersake an ya ta'arafa arep ento memperkenalkan diri sapa Allah ilaika maring sira. Jadi Allah buka apa-apa, mbok kuwi bentuk sing nyenengno, mbok bentuk sing gak nyenengno. Kuwi ajane ora apa-apa, ora kok terus dosaku iki apa to ya. Kok digawe sengsara karo Gusti Allah, ora soal dosa. Wong kuwi dosa iku ya Gusti Allah iki jare ora gigri kok Gusti Allah luwih jaduk timbang menungso kok. Iya nggih. Menungso niku jiwatu dijotos ngoten lak mboten lara ta. Nek Gusti Allah luwih jaduk mbok jotos kuwi ora apa-apa. Kowe iki mung apa lho, Dik. Ora kok mergo kowe dosa terus diutulo duka. Lah diku kok Gusti Allah itu terus kaya buka ijo niku. Enggak. Jadi ketika kamu dibuat sengsara oleh Allah, kamu jangan seuzon dulu. Pahami betul kesengsaraan itu, bahwa itu pengenalan dari Allah. Memang kamu pantas untuk disengsarakan. Balik ke kamu loh. Begitu pula ketika kamu dibuka, memang kamu pantas untuk dibuka, dimasukkan sesuatu yang luas. Wong sing pun belajar kenal Allah, belajar mendekatkan diri kepada Allah, akhirnya antara luas dan sempit itu gak ada di arep-arep, dia berada di atas yang luas dan yang sempit itu. Jadi Nabi zaman tinggal Kanjeng Nabi itu loman tapi fakir, aneh loh. Zaman bayang loh, Kanjeng Nabi itu loman tapi nuwun saya golek sare gegere niki ngecap pelapah kurma. Napa saged ngoten? Mergo Kanjeng Nabi pun mboten ngreken malih soal sengsara karo gak sengsara. Bagi Kanjeng Nabi padha-padha peparing sangka Allah. Cara wong dimong ngoten, aku dimong dikongkon dolan kluyuran karo dimong digendong wis padha ae. Digendong ya semakin sempit gak pateki sobah, tapi lak dimong mergo sayang. Diculno kon dolanan iki ya diculno mergo sayang. Kedua-duanya itu kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, belajarnya itu mikir boten latihan bener-bener ngerasa dadi kawula lalu wujah ya wajhul qalba mengarahkan hati itu kepada Allah terus menerus sulit. Mane niki kudu dilatih. Mendengar ketanya dari nalika pengenalan itu datang, sebenarnya Allah tidak apa-apa. Allah memang ingin membuka perkenalan itu untuk kamu. Dan bentuk yang model gini ini memang pas untuk kamu. Alam taklam. Ono ora ngerti sapa sira. Ana ta'aruf sak temene sing oleh ngenal. Wa ya ta'aruf iku muridihi.
iku mauridu utawi nggon lumakune pengenalan iku alaika ing atase sira. Apa kamu gak sadar bahwa memang yang berhak mengenal Allah itu hanya kamu? Betul nggih? Jadi Allah itu ora usah dikenal Allah ngerti dhewe lho. Sampeyan gak dikenal Allah napa saged? Iya nggih? Berarti memang Allah datang mengenalkan itu dengan kamu yang boleh mengenal. Wal amal lah, sementara amalmu kuwi, wal amal utaya amal iku anta utawi sira iku mudiha kang ngaturno amal ilahi maring Allah. Pengenalan itu datangnya dari Allah kepada kamu, sementara amal itu munculnya dari kamu kepada Allah. Bandingannya arep banding piye? Aina iku ana ing di pas posisimu. Aina iku ana ing di mau ta barang tuh dikang ngaturi sapa sira di ing ngamal ilahi maring Allah. Mimma dibanding karo peparing wa kang utawi maiku muridihi utawi nggon tumekane barang iku alaika ing atase sira. Bandingkan antara sesuatu dari kamu untuk Allah dengan dari Allah untuk kamu. Coba ibaratnya ngeten malih. Nalikane kula panjenengan ditimbali presiden umpamane. Ditimbali presiden. Betul-betul kali presiden bisa jagongi dikenal nih tentang suasana istana, terus mulai ini namun dikai kartu nama, dikai kartu nama Abdurrahman Wahid, Presiden RI. Kartu nama ini lah pengenalan dong. Itu kan kita semakin kan betul kalau alah gak ada organe. Nah, sampun umur iwo nopo kemu nopo segala sesuatu yang menurut sampean paling berharga sama natar Gusti. Wo keris ngene. Kok keris natar Gusti. Sampean mulai nek digawani kartu nama tok. Sampean nganggep kartu namanya mergo keris itu keliru. Kartu nama dari Gusti itu lebih berharga daripada keris sampean sing mungkin keris apa-apa ngoten lho. Nggih. Nah, Rasulullah niku kula panjenengan belajar latihan ngeten iki. Belajar mengenal napa sing diparingi Allah, mbuh iku enak mbuh ora enak. Iki kula panjenengan sedaya pikantuk pitulung saking Allah, saged leres-leres ngraosaken napa sing diparingi Allah dados hikmah, dados posisi kehambaan ingkang marekaken manah kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau pinten cekap semanten, monggo kita tutup panindungan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.